Panjenengan bidadaran kepada para rawuh sedaya. Boten panjenengan pun pasugatan. Pemirsa Nita Persari Cakra Budaya. Oke. Kang dipun pandekani kanan. Bapak, lho, kowe iki jan ulah ngomong pede. Nang ora teko. Roko Mas. Asidi. Asidi. Enggak galak. Nginan karo ngilo. Dewarek ya Kang Mas. Weh, pasugatan ingkang sampun diparing ne kalian Bapak Samsudin. Samsudin. Heeh. Ora montro-montro Mas. Ora montro-montro. Oh iya, akeh bener. Akeh bener. Akeh pilihane. Salake dompolane Mas. Eh? Boy. Kok ya roh salake Pak Samsudin barang sampean. Salah. Sik to sampean kok ya roh salake Pak Samsudin barang. Oh, ireng. Eh? Oh, ireng ta. Salake Pak Samsudin. Rasaku yo kowe iki yo kok bongkrah-bongkrah barang koyo ngono. Siji gedhi siji cilik. Eh? Rasaku salah iki. Berarti sangklir ya? Eh aku gak muni ngono lho. Tapi mbasan tak pawam to. Heeh. Mak keres. Keres. Tenan. Rasane? Piye? Cuma. Aja banter-banter. Enak, cuma enak. Aku seneng salak kok kene iki. Aku kok bontot. Eh? Bontot. Sinden kok prasaku kok. Layak kok sindene kabeh loro. Cita nggih si jajan ta bae. Ya, anjake. Nah, teko kono. Bener. Eh, lek teko kono mang. Bener. Iki lho. Kok prasaku yo kenal cah iki. Loh, iki bolokan biyen kok. Iki sing buka aku sing udu. Aku titip dadi rada ador aku nangani mantene polisi lho. Bedil pisan. Mantene polisi lho. Aku wis kulo nanti bedil. Untuk aku ngene di bedil sinden aku tak endo. Mas, karo mamah sini sayang. Ayo sini. Ora usah isin. Monggo karo mamah. Sini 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 mamah sini. Mamah iki lek nakal wis biyen saiki wis jinake sini sayang. Ayo sini. Wis disuntik rabies Mas niki. Heh, kabeh rabies piye? Ayo rene. Ayo sini. Hei, kok sawanan piye toh? Mas, bih. Ojo kuatir ini sudah bisa mateng mas ini mas. Heh, ijo, ijo ya. Kok perasaan. Ayo sayang aku. Sini, Mimi, Mimi, susu, susu. Ini susu rasa teh. Heh? Susu rasa teh. Aku nemburi bayang nih susu. Ah, ya tekan timang ya. Nali, nali. Wong bagus oh, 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 yeah, oh.
sindene lemu lemu. He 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 he. Ekolane dik, ekolane dik. Tuh aku sepindah. Koretan yang lepas enggak. Neng aku kalau sekadung dawa, kita seneng dawa. Eh, saya kita dawa tak? Jauh. Mereka jajari kita isah dawa. Jauh. Eh? Jauh. Bosu edak lo ya. Ayah sayang di sini. Monggo. Saipul. Oh Saipul, Saipul piye? Mas Saipul. ngerasani karo sing sisihe, lek mending ini. Iki lo, Mas Saipul. Terus. Iki. Ogo-ogo pawong jadi. Mohon tolong tak. Iki ogoh-ogoh bu. Sing rumah sama tengen ngebuk. Bapak ingkang ageman kuning. Wah suwi bu dewi ket mau pak. Pak Parlan, ini pak, beri pak. Kok jenenge kok ngerti jenenge Pak Parlan barang. Tunggu yang karo kene kenal kabeh. Pak sih beri pak, mboten usah suwi bu dewi pak. Duit kambe aku yo. Duwe ngote kaya ngono kalau boyo dingu. Mriki monggo. Kuwi jek Mas. Mas. Dagangan berarti. Gak layak gak noleh celuk Pak. Brek, dagangan celuk Pak. Lah iya, kuwi jenenge nyepeleke. Ora asline mandoke nyiples. Oh iya. Hancur hatinya. Sini, ini sayang sini sayang yo. Maaf yo sini. Oh, sampun wudu. Oh nggih. Aku ya gak sida. Lho, niki nyumbang. Alah, enggak medhok, enggak medhok. Wah. Ya, cai pangnya, Maroko. Nah, rempek lho ya, sesek lho ya. Tabuh sing banter, jebol gamelane kuwi sing ijoli Bapak Samsudin. Rasa dimit-imit nek nabuh. Ayo kabeh ditabuh. Berjuangmu. Kurang piye? Jare tabuh, jare wis ditabuh. Ini lho maksudnya ya kosek toh aku cek orang banyak nyanyi ya. Oh. Kok ditabuh, ini tabuh gak iromo toh. Jadi ini jaluk ditabuh. Tabuh piye, piye. Tabuh bareng. Oh tabuh bareng. Nah yuk bareng, tak hitungannya. Siji, loro, telu. Yes. Apik toh? Mulia ya. Eh? Saya sudah kerap budaya gak nge-MC ngenean kiri teh. Aku gak kangge. Gak usah, ngurusui wong ya. No, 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 no.